Damet ana aku ora kewirangan sak nggon-nggon anakku Iman Suwonso. Eh jari ki Angga Wijaya. Ora wani jen ana rewange. Ayo sapa rewange? Aku Marmoyo pendekar ngarep. Jamu Angga Wijaya. Ya aku Angga Wijaya putra Rama Permadi lanange jagat Rama Janaka. Kasangkara rati aku njaluk munggah geni gantara. Marmoyo duwe keyonen duwe kadigdayan ana ing Grigantara mendhek lak nalika Angga Wijaya dicandhak dilebokno Kasangkertana diculik kabeta dhateng tanah ngarep. Iso-iso nang taleng arep wong tanah Jawa Angga Wijaya tak boyongi nang arep. Marmoyo nodi aku elek atine Marmoyo tugas diplesehno monggo tugase gak ngono gawe nyatakno dadakmu sematun. Ayo aku sing nyekseni
lapor nang Ngamarta. Nggih, ten syukur atus sing nyekseni. Bagus. Ayo nang nang darah Pandhawa. Sambung karo melang-melange Pandhawa nalika disiru widekno angka wijaya nang Rahtawu. Kena katriban kaya nuwake gunjinge kahanan. Dari Mangendra Prahasta. Yo Batana Kawarsa. Penyebab Sang Prabu Kuntadewa. Apa kalih Kang Rayo Werkudara. Apa tiga penengahing para Pandhawa Permadi. Arjuna Janaka dening pamburining para Pandhawa. Nakula lan Sadewa marak sawaning satriya Pringgodani. Sampun sawetawis dan tengadipun atus ingkang putra Mawa Wijaya nyruwidiake kahanane para Pandhawa. Ya tiasing penyanyi Sang Prabu Kuntadewa sabab sarayipun ing Araka napa Ndarawati. Thank you.
ngono gumring jalma mongso wayang wo sawetawi dangu kawontenan ing negari Ngamarta nggih Persebaya Ngamarta duh yai winastan benten sanget kawontenan ing pagelaran Ngamarta mila yai yen Ngamarta niku mboten enggal ing kadipun rembak wonten ing pagelaran nambahi petenging jagating para Pandhawa Wah, iya. Mula saka iku, mbarep unta kakangku enggal lo. Paringa dawuh. Nggih, Yayi, monggo. Koko Prabu. Sampun sawetawis dangu wontenipun pagelaran winastan benten menika nggih yang deg-degan semelangi batos kok ngantos pinten-pinten condro adalah menika yang anda terusakan kirang para yugini pun montini pun pagelaran inggih koko Prabu nanging kalau sampun ngutus anak kulongko Wijoyo nyurwidaken dateng Engyang Wiyoso kanten nenggo dawuh pengendikane pun Engyang Wiyoso inggih kulo piyambak tansaya melang-melang koko Prabu wong atase ngongo wejen yen dipun kengken yang sepuh menika ngestokaken kok nggih dangu mboten wonten pawartos ndara kula Pandhawa kula ngaturaken kekiwasan gedeng kasanipun. Ndara. Kunto Dewara nggih. Dawuh dhateng ingkang putra Angga Wijaya. Iya, Semar. Ketiwasan den. Ndara kula Abimanyu dipun culik dhateng tiyang liya negara. Ndara Abimanyu ijan. Semariki wong tuwa iso nuwak apa ora semariki dadi tuwa-tuwa tuwas apa tuwa sepuh ayo munya maneh
dadamu kena prasupati. Den. Eh. Dara kula Janaka lali kali Semar. Semar kok diagar-agari prasupati niki lho. Kula niki mboten baeno, kula niki mboten sembrono nggih, Den. Saksine wonten pun ngantos nglepataken kula. Sapa ora kaget? Praban ing Anoman. Nyambung dhateng aturipun Semar. Kakang Anoman ora gage. Matur kakang cetha yen nyambung laporane Kakang Semar. Nggih. Pendhara kula Angga Wijaya dipun cidra, dipun boyong utusan ngarap. Utusanipun Prabu Minak Jayeng Rono. Yang Arab pendekar ngarap Marmoyo. Ning sak derengipun sampun kesasar dhateng pertapan Kendal Sodo. Nandingi kula piyambakipun kedengsir minggah Grigantara numpak Kasang Kertonadi ketingal Angga Wijaya dileler. Iman Suwonso menika putra ngarap kawon kalian anak kula Angga Wijaya. Lajeng kewirangan Iman Suwonso. Angga Wijaya dipun gendong cemot dilebetaken Kasang Kertonadi beleng. Wah, blen. Kaya ngopo? Adikku diweruh kudoro. Ayo ngluruk bareng-bareng. Nang endi? Nang tanah ngarap. Kaya ngopo? Pun kangen ana Grigantara putra Bathara Bayu munggah ing gegono campur angin enggal kancik ana ing tanah ngarap dinun nyun pamit dinun. Wari Kudoro menyoloto Kakang Anoman numpak angin gadut gaca munggah gegono cabur mega cabur mendung kancik arep wah aku nyabrang segoro. Jambangi kadang lu nderek ngeluruk dateng Arab. Inggih nderek Kendarjo, kok Prabu. Janaka petega karo anakmu. Kula menika. Sareng sinten? Mbah akalmu. Aku munggah ing gegono. Aku ora bakal aran yen adil ing jagat iki ana adiling sing kuwasa iki ana apa ora kesuwen kancik ana tanah ngarep apa karepe wong arep. Yen aku ora
melok nang tanah ngarap. Wirang apa sing tak gendong Kakang Semar? Aku gendongen jan munggah gegono. Kakang Semar, aku gendongen kanthi ana tanah ngarap. Mangkate nyuduk aku ae kok. Saiki kate ngrangkul. Kate ngambungi aku barang. Kakang, aku sing ngri komong ya Kakang Semar. Kakang Semar, Nun. Apa Semar wis bosen digudha Pandhawa? Yen Kakang Semar iki digudha sing ngri komong, bosen Semar, percuma. Semar iku samar ing samar. Nggih, nggih Gus, Pak. Yen kene omongke wong sithik iku gak wani aku lek. Mandi sabdane Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Mosok bodho yayi pun Kakang mung maringi rahayu slamet nakula sadewa yayi. Derek napa ngaku dene daton kita Prabu. Suwun derek aku derek aku. Macan Enjang Suroyo yen ana ing wilayah tanah Jawa diwenangake pirsa sak dereng peminarah sebab kedunungan Iroduni Pancakaki ngungguli ana ora-ora magesar gong lewang-lewung dolek wit-witan kangelan ketinggal ora mbo diarani segara wedi ora ana wong bisa mancing ana kono sebab ora kuat panase Kresna sakniki mandek ana ing kono kancik ana ing teping sirihe negara ngarap. Kenjenging tekating pun Kakang. Awakmu nyegat laku apa? Tak sawang saka buku Iroduni Pancakaki. Tanah ngarep ku ana wong padha kaya adiku Werkudara. Wah, ngono. Iya, Yai. Mencelotono kono Sumbarana. Ana kene Sumbarana. Wah, apa krungu? Krungu. Wah, wong arep. Hayo. Tonono aku. Wong arep.
Koko Prabu, kulo sampun kancik wonten mriki. Mula aja kebrangasan pikirin si Adi yen ana apa-apa. Saleh Semar aja moro-moro kok dukan sing ora-ora. Nggih, Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Jarine ya, mung jarine kabare. Angga Wijaya ku dilebokno kamar. Angga Wijaya. Kemantenan karo putra putri ngarap. Angga Wijaya. Abimanyu anake Janaka. Panjenengan niru aku. Syukur kok Prabu syukur. Iya nama yang ngunuh kok seneng bapaknya. Ya. Ya. Anakku nak kok cik konsul. Ini kok gak tahu cocok buntutin. Jadi ini gun. Gak ngeramal kok ini. Kang Semar gun. Oh jago pada ngadoh harus anong kok. Inggi. Dan. Thank you.
kabeh padha mundur. Ora ana wong cedhak. Wah, ana wong jebol kepala. Soe. Apa jebol kepala? Pendekar ngarep Umar Moyo. Marmoyo, pendekar ngarep nyaluk balik ongo yoyo kapol nyoto ora kelakon yen bojone urip aja ana tanah ngarep. Wah, sombong. Ketiwasan ya Prabu, jadi ngerono ketiwasan kita. Sang Prabu Minak Jayeng Rono
Yus, Sang Amil sembah kula Rama. Larak ngono. Dewi kora isin momen dawuh Rama garwamu Angka Wijaya. Inggih Rama. Kaget ini Sang Penadi Janaka. Bagus. Ono ngarepku toleh-toleh. Praene padha karo Angka Wijaya ning kok kuplukan. Iku anakku Iman Swansa. Iki putra-putraku anak mantu Angka Wijaya. Angka lan Iman tetep imane gedhe angkae. Arjuna kula besan panjenengan kaget nata ndoro ati jabur angka jabur kemanten inggih inggih sinuwun Werkudara mandheka yai putra Pandhawa kapundhut mantu wong arep jenenge jabur kemanten Bratasena. Jabur kemanten Rabine Angka Wijaya pikantuk kusumaningane Dewi Kora Isin.
Para Kudara. Apa? Ayo padha. Yaiku Sinaksenan rene engkang kagungan kersa iki yaiku duwe nadar batak kupat luar ana ing larapan iki mertandakno yen wis kelaksanan wis keluaran nadare. Nadare yang apa nadare? Sinten? Nami jaman? Nen? Baru sini duit kaya sini jaman ben? Narwi ya? Nggih Kartima. Monggo jadi kok dipersen, kok kajati pun jadi kok Narwi kali garwani pun gini kok duit Kartima kada nadar, terbunyi nadare. Kagungan putra dalan. Nggih. Diselamat. Oh nggih. Oke, tadi menangi waktu ini ganteng kok. Oke, Alhamdulillah. Nah, dari pun jarak kulo tuan ajat sekalian kok, yang gak ada putra jaler, yang bayar nyunat, kita gak kepen dalang Pak Leman, atau Ki Suleman. Rene namun kereksanan, bumi langit jagat, saisinya ksenono. Samu dipun ridho datang Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, buat wonten akan dengan menopo-menopo tumpang bubar luar nadar. Ical senggalane kantor segera warasi, monggo.